piye baksone, apa mabar mangan terus mumet apa piye? Tunggu reviewnya mangan bakso mumet. Oke, istimewa. Assalamualaikum guys, ketemu lagi dah cepu istimewa ya. Dino iki aku nge-review bakso mumet. Napa dijenengan bakso mumet aku yo ora ero. Iki panggone ning Cikarang Selatan, ning Pasir Raya, ngarep masjid. Tapi ning kene kaya bakso-bakso liyane lah. Ya kaya piye rasane, engko tak coba. Kaya piye ben kowe kabeh iso jajal ning kene. Oke. Ditunggu orderane. Hai guys, selamat sore. Iki aku mangan bakso mumet guys. Kaya ngene bentuke iki. Dikeki rong mangkok. Siji bakso neto, siji kuwae. Nah, iki karo masku iki. Raine mumet, mangane iki mumete ilang tambah ngeluh. Ya guys ya. Ini iki keren iki. Kayak ngene penampakannya. Nah, rego-regone nek nang kene kabeh kowe iso delok Cepat penyajiane, bakule ramah, enak guys. Urung roh iki tak coba rasa. Saiki tak jajal guys. Saya ini rasanya. Ini rada beda karo bakso liyane. Jadi dagingnya dicincang guys ning jero. Dicincang wakeh. Sak mene gedene sak mangkok lah. Kira-kira sak mangkok miwon. Ning jerone dicincang. Jadi dirasakno sik rasane kaya. Kletus ya. Jadi maknyus iki. Nek sing kowe ning Cikarang, kowe kudu jajal bakso iki. Jos. Iki cukup murah guys. Bakso mumet isi daging ini 28.000 ya. dimasak keluarga. Siji nggo mangan wong loro iso. Wong telu ya iso. Tapi sing wetenge cilik-cilik. Enak tol cilik. Cuman ya gue kira-kira nggawa budget rene iki nek sak keluarga anak muloro apa lanang wedok ngono ya cukup nggawa duit 150.000 ae. Bakso mumete siji 28.000, bakso biasa ya 15.000, bakso urat 15.000. Sik. Tak nikmati karo nang pinggir jalan. Bakso mumet siji yo gak entek guys, sini akeh. Mumet tenan dan Mumet. Ini bakso mumet panggone ning Pasir Raya, Cikarang Selatan. Guys, tak ini belawang ya, tak emang ya ngene iki sing marai beda karo bakso liyane kuwi baksone dipisah sing gedhe sak mangkok dadi rong mangkok sing iki kuah karo mie karo godhong-godhongan. Dadi kowe kudu nyoba lah ya sing wong
cepu ning sekarang kowe wajib teko jajal 28.000 kowe jajal bakso mumet. Marahin jasmu mumet ora ya jajal sih. Oke, nah tek guys, tek. Ya wis. Bakso mumet dino iki Pasir Raya, Telaga Pasir Raya, Blok B nomor 1 nomor 15. Kowe teko ning kene jajal dhewe, rasakno dhewe. Kaya piye rasane? Nek sing wetenge cilik aja rene. Kuareken gak muat wetenge. Ya, ya wis ngono ae. Wis Timewir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.